diprayogaken. Angger sak napa? Kanjeng. Paring pangajian Bapak. Pangan mundhut presa. Selirana kedalan-dalan swanana ngarsane pangan. Ana iki dadi apa nggih? Lepat nyuwun sing pangapunten dari pangan. Bilih kula sowan wonten ngarsanipun Paman Sultan Ibu ing Paliwang menika awit ingkang putra menika dipun tundhung dening Kanjeng Rama Sultan Brawijaya saking Mojopahit. Selirana ditundhung marang Kang Mas Brawijaya. Kang Mas Brawijaya tega-tegane banjur ana perkara apa ya sak napa selirana ditundhung marang Rama. Para munjuk Paman. Iya. Nalika semanten kula dipun gawé sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Ingkang wasipun kula menika kadhawuhan supados nglintir keprabuan wonten ing Kraton Mojopahit. Nanging Kanjeng Rama kajenengan supados ingkang putra garwa sawijining wanita. Ingkang putra matur bilih sampun gadhah katresnan kanggih Andri Sulastri menika lajeng Kanjeng Rama duka paman karana Adi Sulastri menika namung anakipun Bapa Begawan Sampurna Jati saking padukuhan kula Rama lajeng dados kersanipun paman lajeng kang putra dipun tundhung saking Kraton Mojopahit. Dadi selirana terus ditundhung marang Kang Mas Brawijaya. Kanjeng Sakbanjure piye? nggih. Wonten keparengan Paman Sultan ingkang putra badhe suwita wonten Yasodhani Paman. Selirana suwita ngarsane pangan. Nanjing kasdulyan. Ya, diprayogake lho. Ing cendak parewegan marang Kakang Patesan. Sendika Kakang Patesan paring dawuh mundhut pramaya pangan suci piye Kakang Patesan. Marang lepat ngojek pangapunten. Iya. Menawi saking pemanggih kula. Paswiyetanipun Pangeran Satmoko menika dipun tampi kenipun. Samangkenipun Pangeran Satmoko dipun suwuni dharma bektinipun supados nglamar pun langkung sami wonten ing Kraton Palembang. Kraton Banten. Yen ngono, ing sarujuk Kakang Patesan. Yen satnapa paring pangandika seliramu suwita ngarsane pangan ndak tampa. Kanjeng matur nuwun sanget Paman. Nanging ana seranane seliramu ndak dawuh nglamar Ratu Rantung Sari ana ing Kraton Banten. Inggih. Menawi menika ingkang dados sarana. Ingkang putra katampi anggenipun suwita wonten rasanipun Paman Sultan. Saestu ingkang putra sarana. Nanging Paman karana sowan kula menika nganti katresnan kula Adi Endah Sulastri menika pramila Paman. Saatane sudah kali kula Endah Sulastri supados cumandha wonten ing Kraton Palembang. Iya. Ingsun ora kabotan. Yen ngono, derek Endah Sulastri ning tangan. Kanjeng nyuwun pangestunipun Pak Sultan. Liwas kebenaran Kanjeng Sultan. Menika wonten sajroning taman.
Wonten paminto ingkang salista ingkang Mbak seneng banget kepengin Rami, monggo, kula aturi panjenengan tegak kenawan wonten ing taman. Sama kalian ya anak. Menawa yang suruh sadar tidak ada gawe tangan Pak. Nanging kandosokan kalau boten kalau boten derek kare-kare boten nanging wonten Sampun ingsun bakal panjenengan sakjroning tamu. Monggo. Entuk paniji tekan kene ora ana sawiji sliramu tak yo apik. Katindaran paman wanci dalu pamasukan wonten ing sakjroning taman niku wonten pidato Pancen tekan ning taman. Aku nuruti ati pisan. Kaping pindho aku arep paring kabar marang Ingkang Sulastya. wonten kados menapa Pak? Rikala semana utusan marang Anggir Sakti. Ndak gawe ana ing kraton Banten kan supaya lamar Ratu Sari. Nang Ingkang Sulastya. Anggir Sakti tetandingan marang Patih Galunggung. Ewa semeneng ewa tekan seprene. Prawana gede. Wes kan
Sulasti. Aku ramai itu. Yang seliramu kepedutan katresnan marang pangeran Sangkoko. Lagi wae pasi-pasian banjur ditinggal ora mung gaden sliramu. Ora sedhe ya. Kula menika namung tresna kaliyan sama Ora iki akeh para priya kang gadanake barang sliramu sing muda isih katon ayu ora kang badang ayunake jelas. Wis. Cuman ngene jenenge. Ora perlu susah. Ora perlu dikebuni. Tok dukun ora kaya ngopo ora gagal bali pangeran Sangkoko. Jagat ora cak godhong kelon. Indah jelas. Oke para priya kang padha badang ayunake marang sliramu. Aku terus blak-blakan bareng. Sliramu Pak Pundhut Garwa dadi garwa Praneswari ana ing Kraton Palembang. Yo. Mboten paman. Kula mboten purun. Ingkang kula srani kaliyan masak moko. Sing aku lek ngomong. Sakmono wis ora ana. Wis gugur ning pengen Palembang fungsi marang Pak Tigal. Mboten paman. Mboten wonten priya sanes kecuali kang masak moko. Tak mentek oleh Kraton Palembang. Mboten paman. Ojo tak. Elek paman. Kula menika sisiranipun den masak moko. Ya bagus den masak moko paman. Kula mboten purun. Kula mboten tresna sakit kalih den masak moko. Yen lumangun witake yang cerita orang kersa Pak rudo balik paksa gelem ya? Bapak paman. Rakon cari menekan ngendirai badan tak ngomongin aku cari
Kepareng kula matur wonten mesa panjenengan Kanjeng Ratu. Sampun kaleksanan kula menika peperangan kaliyan Patih Sarogan. Kados adat saben kula saged unggul ing yuda Kanjeng Ratu. Dadi sira iso Inji. Inji. sira iso Menika ngaten Kanjeng Ratu. Sampun menika sampun ketingal. Bilih boten wonten raja penglaman ingkang saged ngawonaken menika. Pancen mila ngaten Kanjeng Ratu. Rene sampun ketingal menawi boten wonten raja penglaman ingkang saged ngawonaken kula. Wonten ing papan menika kula badhe nabi janji kaliyan panjenengan Kanjeng Ratu. Maka bisa Kalau ingsun janji apa larang sira? Kok sira nate janji? mila leres panjenengan boten ndika janji kaliyan. Nanging menawi panjenengan menika saged ngraosaken kaliyan kula pitados saya mulai ingkang saged kula teges ingkang badhe wonten panjenengan boten wonten ing sanesipun gejawi Patih dalem kula. Kuwi mung seka iki. Nang ingsun sing dilaran dirasa marang sira. Kanjeng Ratu. Menapa panjenengan menika boten kaos saben-saben wonten pisowanan menika manah menika boten saged dipun colong. Saya damu kados maningkang wonten mriki sansaya ketingal. Mila Kanjeng kula nyuwun mbok injiya panjenengan menika kesah ladosi kula Kanjeng Ratu. Galuh. Ingsun percaya. menawa sira duwe rasa tresna marang Nanging terbatas. Kanjeng Ratu. Tresna menika tinipun menawa sing baku panjenengan menika kula ngaten menika Kanjeng